Tajakuran wali mata lurus saha kaparang wijudane temanten konsumaning ayu Anggel Ristika Yur Zunita Sari Semboto kawarang jatuh kromo pada kawisuda kalian Bagus Faisal Aski Fardiansah Mugio wirasamadyanipun tinemu kawijengan monggo tasah sesarengan meminta kuasani Gusti ingkang Murbeng Radya Gusti ingkang Murbeng Kawasa mugi lumadening tata pacara ngewake Purwa Madya Wusana tinemu samudayanipun mugi tansah sesanti ing kamulyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentrem ingkang rahayun kunjuk dumatosipun para sesepuh, para pinasepuh, para kadang warga muda, para sutresna budaya luhur ingkang satuhu bagya mulya. Amit pasang bali mantap bit ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni tinepihna tolak sari kebawahing tawang-tawang. Bagilena pada saking siku dandane Gusti Allah ingkang Maha Kawasa kalilanana kula matur kanthi ngadeg wonten so panjenengan sedaya saperlu gempil kawardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Karana ingkang kini iki kula piniji ngempari wis dados duta saraya miwah Sundaka sulesanipun Bapak Pujana Ibu Suniryani. Murwakane atur langkung rumiyin sumarga tansah kita ndereken konjakan puja televisi kurwanten ngasok dalam Gusti ingkang Murbeng dumadi. Awet titik awedangane enjang sang punika kula lan panjenengan sami saged makempal silaturahmi wonten ing dalem warga ingkang Bapak Pujana. Wonten salabeting tata cara wali madul urus tasakuran hangemahimaken putra pawestri ingkang hasilih kusumaning ayu Rara Pujya Rara Anggel Ristika Yuri Zunita Sari ingkang sembodo kacatu krama kaliyan Bagus Faisal Aski Fardiansah atmojo saking panjenenganipun Bapak Agus Marwan Ibu Tukinem merikan RT 33 RW kalih Jati Batur Gemolong Sragen. Katur kanca sangsari para tamuhipun para pinisepuh sesepuh miwah para nayakaning praja ingkang anggung mastuti dumateng papayaning kautaman ingkang datma ambek berbudi dharma. Silestane Gusti Kang Agung mugi kapuji ambabar kasugengan katentreman miwah kalhayon ingkang sanipun handayani kanyudan saking sapanginggil dumateng sagung para tamu. Mugi kaparahannya katakan budi astuti songklo berakan samudra pangesami dumateng sehadap pepodo. Nuninggi awet anggen kalau kerang terap sira kumantun kempel kamarjikan panjenengan sami kalanipun sawek ica sakeca wawan sabda. Sagung perlinggah kagung sumawana beteringkah satuhu kinurmatan langkung rumiyin kawula ngaturaken pambagya rahayu wilujeng rawuh panjenengan sekalian saha kasengajaken anggenipun sami lelenggan.
Untuk biwa sumapta tinimbalan kahmut dikeparang kawula ngayahi kareng tias ngaturaken lampah-lampahing paewangan prasaja ing rikalinggan puniki. Dinar buka sawanipun Serat Mojo pinangantian putri saking Panti Busana keparang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kepareng pariwanjing salebeting sasana rinengga. Kalajengaken sawanipun Serat Mojo pinanganten jaluke mangke dipun sesepi panjenenganipun Bapa Bayan Sutrisno. Lumampahipun kadhereken Bapa Parno dalasan Bapa Tugimit. Kalajengaken atur pasrah saking panjenenganipun Bapa Agus Marwan Ibu Teginem winggih saking Manikan RT 23 RW kalih Jati Batur Gewolong Sragen ing mangke badhe katindaken panjenenganipun Bapa Bayan Sutrisno. Tunipun Bapa Bayan Sutrisno jere ajaran Bapa Parno dalasan Bapa Tugimit. Kalajengaken kaparingan waliyan saking Kahamunggu Gati ing mangke badhe katindaken panjenenganipun Bapa Sucipto. Tunipun Bapa Sucipto ing mangke jere ajaran Bapa Hartono dalasan Bapa Suratno. Saparipurna pasrah panampi kalajengaken adicara adat ingkang lumampah ing dusun Karangrejo nggih menika Sri Atmojo pinangantian sekalian mubeng dusun. Saparipurna mubeng dusun mangke kalajengaken pangging Sri Atmojo pinanganten ing mangke dipun pratitasaken Ibu Zeni sasana ingkang mijil saking Paladan Siwal Surwatun Gondangrejo Karanganyar. Kalajengaken atur pambagya arja saking Kahamenggu Gati mangke badhe katindaken panjenenganipun Bapak Lurah Subino Harjanto. Junipun Bapak Lurah Subino Harjanto ing mangke jenajaran Bapak Rasidi dalasan Bapak Muhadi. Saparipurna pasrah panganti kalajengaken foto-foto pinilih kalajengaken hiburan campur sari ringkes. Kalajengaken Serat Mojo pinangantian sekalian longsar saking Pandhawagung tumuju dhateng sasana busana arsa ngrucat busana kanalinten badhe kantos busana kasatriyan. Wondene pratandha cetha paripurnaning paewangan prasaja ing mangkambo bini Serat Mojo pinangantian sekalian Wah Rama Ibu sampun kawistana jumeneng wonten sangajenging wiwara pahargyan pratandha cetha paripurna. Para rawuh renggah pangkatan manggah rantaman adicara ing kabadangan ingkang sameka mugi wonten suka lilaning panggalih kasun tansah lelenggan kanthi martumati kare panggalih. Liras pantos paring puja hastawa puji hastuti sehingga ngantos paripurnaning gati nuwun. Para sosot linopong ing pangkalih ingkang tatsuka amarwata suta hawangun puja kadhi karoban ing pemanis sinanding kastuba mandik.